Ya pin Sidorondo MMT gambar hari Ide Sun Pak Yon sing tresno welas sejati bukasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo aku sagung ngenteni aku elang aku moga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora kena sampean sabar ngenteni sabar paling ingin nyatane tresnomu tulus lan suci tresno kaya aku iki tenang aku rasane sliramu digawe ora urung saiki dadi rondo aku sagung ngenteni moga dadi jodone ora kena bocahe tak